Alon-alon. Ho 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 ho. Ayo dijajal sing cilik dhisik. Ditotole. Ayo majuan kentung barongane ditoto madhep kamera barongan cilik lho kedung ditoto madhep kemarin kamera aduh anak sampai ya abu ayo ditoto jangan ngeruntel Mas Imam ngijulan Mas Imam awot lah dia aduh kan genteng dia enggak bapan ho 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 ayo tolai ya hayo yo ho yo ho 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 ho. Ayo, aduh, golo. Aduh, dah bahaya tak mam? Aduh. Aduh, barongan cilik gulung le. Alon. Ho, aduh, iki kok baluran nih jelas. Merai sampai dak karu-karuan tatanane. Kok baluran nih. Haye. Oh harimau pelosok. Oke. Nah, awas. Aduh, petada nih. Petada apa nih? Aduh. Anak sampai aja kena. Aduh. Kasih tepuk tangan dong. Hayo. Jai. Yo hayo ho ha. Ayo. Aduh, lah. Hati-hati. Aduh. Apa. Aduh. Ada kentong tak mau lah kentong lah. Pakai jeli. Ho. Ha. Yo ha ho. Awas. Aduh. Awas gulung. Aduh. La. Iku jadi slow motion nih. Iku jadi slow motion. Awas, saya ngelek gebres nih. Lek gebres gak tanggung aku. Sakit mami pilu sing gebres aku tanggung nih. Kemana becak waras. Hayo, ha-o, ha-o. Ha-e, awan, ya. Aduh. Ayo selundupan, lebokan. Ayo lebokan. Aduh. Bapak kotek goreng ini kira. Anak sapa kira. Ayo keno. Aduh. La. Awas cepet-cepetane. Aduh.
Untung anakku wedok rek. Ayo. Lah kasar. Geretan awas. Aduh. Iki bapake sing ngajari jelas. Tunggu yuk. Awas. Nah, ayo. Awas. Ayo dicandale, gantena sing gedhe le. Aja len dadi, Mam. Bahaya, Mam. Aduh. Iki sing matan ula weling iki. Lambene lorek-lorek. Ayo lebokno le, selundupno le. Bim. Out. Ayo, kok ngalor, kejar, uter le, merake, bapake sik akeh le. Ayo, entekno le. Ayo. Apane wane pedagang iki? Ayo, petadil lajang merak jejo. Hey, yo he oh. Awas. Aduh. Lek nurun sapel yang ngono iku pancene. Sapel pancen ndak genah. Sapa no? Isabella adalah malah siale. Ayo. Bareng-bareng no. Sing ngadeg dhisik boleh dhisik. Yo aduh lah pisan ka sore kulkas le. Iki ponakane sing duwe jadi gono SB Nusantara. Singo poel Indonesia. Hamo. Lo 1 2. Yo. Out. Ayo le, karet diturne le. Out. Saya ngale, saya ngamere, ayo. Diturno ger, ayo. Ayo, mogo. Aduh anak sak.
Jane Markeso jelas iki. Ayo. Ayo no. Alon. Ayo. Ajain anak aduh. Aduh. Lek klopo ceblok ndak kira ada kok wite metak Markeso. Ya. Kecuali klopone ndek gunung. Cebloke ya mudhun banjane. Lo. Hey. Op. Iya. Ayo. Lo. Ayo mari ditampan ger. Op. Hahaha. Ayo, balapan ger, ayo. Op. Jo. Lo. Op. Ayo ditambah nih ger. Ayo sisi jene maju dor. Iki lho drondonge sapa to ke? Aduh dikeser terus ger. Antekno ger, ayo merani omahe cek ger. Aduh timbang gak kepasang ning omahe ayo. Lah dibaleni maneh ger ayo. Udah sudesno ger ayo. Op. Lo. Ayo ditambani ger. Op.